Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mitra Suara Kiri yang kami hormati, alhamdulillah pagi hari ini kita masih dianugerahi oleh Allah beberapa kenikmatan. Kita masih dapat bertemu kembali dalam keadaan selamat tanpa ada halangan suatu apapun. Mudah-mudahan Allah senantiasa meridhoi kita, memberikan hidayahnya kepada kita. Apa yang akan kita baca pada pagi hari ini semoga bermanfaat bagi kita sekalian, fiddini wad dunya wal akhirah, amin ya robbal alamin. Mitra Suara Kiri yang kami hormati, sebelumnya mari kita awali dengan membaca suratul Fatihah biniyati doa wassalamah ila hadrotin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajmain summa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassolihin wassohabati wattabi'in wa jami'il malaikatil muqurrabin wa ila jami'i awliya itis'ah wa usulihim wa furu'ihim wa ila jami'i masyayikhina wa ustadatina wa abaina wa ummahatina wa ila mu'allif hadzal kitab sayyun lillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mitra Suara Kiri yang kami hormati, pada pagi hari ini kita masih membaca kitab Irsyadul Ibad. Beberapa waktu yang lalu kita sudah diingatkan oleh beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu besar bahayanya sifat riya, bukan karena Allah tapi karena yang lain. Ini merupakan tatanan dalam kita beribadah agar supaya ibadah kita diterima oleh Allah Ta'ala. Tidak ada ibadah yang diterima kecuali yang dibarengi dengan hati yang tulus. Tidak ada lain yang kita cari kecuali ridho ilahi. Nah, ini merupakan suatu tatanan barangkali mudah untuk diucapkan tapi sulit untuk dipraktekkan. Kita berusaha sekecil apapun yang kita lakukan, mudah-mudahan Allah memberikan petunjuk kepada kita
sehingga apa yang kita lakukan itu hanya karena Allah Ta'ala. Nah, kita lanjutkan. Wasamuaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasamuaihi lanyeritaaken sopo samuaih. Idza kana tatkalane ono opo yaumul kiamati besok dino kiamat. Utia mongko den tekaaken opo bisukhufin kelawan piro-piro lembaran. Mukhot tamatin kang den segel den nopo den pelat den disegel tun sobu kang den aturaken opo sukhuf baina yadayillahi ta'ala ing dalem ngersani Allah Ta'ala. Fayakulu mongkonuli matur sopo fayakulu mongkonuli dawu sopo Allahu Gusti Allah limala ikatihi maring piro-piro malaikate Allah Ta'ala. Akbilu ngadepaken siro kabeh hadha ing iki sukhuf. Wa alqau lan nguncalno siro hadha ing iki sukhuf. Fatakulu mongkonuli matur sopo al malaikatu malaikat. Wa izzatika demi sifat keagungan panjenengan maro'aina boten mirsani kulo fiha ing dalem sukhuf illa khaira kejaba namung kebagusan. Fayakulu mongko nuli dawu sapa Gusti Allah na'am iya bener. Lakin tetapi nekana ono opo khair ikuli khairi krono liyane ingsun. Wala akbalu lan oran rimo ingsun alyauma ing dalem iki dino ilama kejobo barang obtuhia kang den purih bihi kelawan ma wajihi ridho ingsun. Para mitra suara kiri yang kami hormati, wonten setunggalipun dawo diceritakan besok kapan dino kiamat. Kapan dino kiamat nikum besok menawi buku catatan amal sampun badhe dipun bagekaken dateng sinten ingkang nampi. Badhe ngaten terose dawuhe Kanjeng Nabi ana besok iku bareng lembaran-lembaran sing wis disegel rapet ngaten niki diaturaken dhateng Allah Ta'ala. Gusti niki amale fulan, niki catetan amale fulan, jari malaikat angsalipun ngaturaken dhateng Allah. Nopo jawabi Allah Ta'ala? Oi kita malaikat wis kene tak terima tapi balik no kono uncal no kono nanggone wongi. Duh tenopo Gusti kok diuncalaken? Kulo tingali catetan niki namung isine api mawon. Yono poso, yono sodako, yono sholat, ono zakat, macem-macem sae-sae Gusti kelakuane. Napa dawuh Gusti Allah, iya bener, apik iku kelakuane. Sing kok catet iku apik. Tapi aku ngerti. Apa sing dilakoni wong iki mau dak krana aku. Wis balekno kono aku gak iso nrimo. Nah, niku para mitra suara kiri yang kami hormati. Malaikat iku namung tugasnya nyateti sing apik ditulis, sing elek ditulis, sing ngeruh kaya apa sak temene kelakuan sing dilampahi kali menungso iki Allah. Sing ngeruh atine menungso iku Allah. Wong iki oleh nglakoni keapian sing kaya ngene iki krana apa? Krana sapa? Niki sing angel
para mitra suara kiri. Nggih, wong nglakoni api kata tiang nglampahi nopo kados dene sing apik-apik pirang-pirang. Tapi kaya apa niate wong iku? Dasare nglakoni apik iku sing kaya apa? Ki sing kita mboten roh. Malaikat mawon ya sing apik ditulis, elek ditulis. Engko disetorno nang Allah. Allah sing nyeleksi wong iki temen-temen krana isun apa krana liyane. Ora ana amal sing diterima, ibadah sing diterima, kejaba sing dibarengi namung krana Allah. Mulane ten gene Qur'an iki. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ikhlas. Ku sing angel kaya apa tatan ati ikhlas. Dak katik krono apa, dak katik krono sopo. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngaturaken wonten gene dawuh-dawuhipun. Sopo bae sing ngelakoni kebagusan iki, Gusti Allah bakal maringi ganjaran ngene. Lho iku terus ya apa? Niku maringi setunggalipun napa dorongan semangat. Disoduno ongkose, disoduno ganjarane, tiang niku cee nopo semangat oleh ngelakoni kebagusan. Lho karepe Kanjeng Nabi ngoten. Tapi tetep sing kita padosiku namung ridho Allah Ta'ala pun. Wa Ahmad ngoten. Wa Ahmad lan nyeritaaken sopo Imam Ahmad wa Muslim lan Imam Muslim. Sohe hadise cobi kita tingali. Inna awalan nasi sak temene kawit-kawitane menungso. Yuk do kang den putusi sopo alaihi ingatase menungso. Yaumal kiamati besok no dino kiamat. Sopo sing diputusi disik. Sing di nopo koyok dine diputus no. Hukuman sing kaya apa wong iki bakal ana endi iku rajulun sijine tiyang ustushida kang mati syahid sapa rajul fa utia mongko den tekaaken bihi sapa bihi rajul fa arrafahu mongko meruhaken sapa Allah hu ing rajul tegese ayillahu tegese Allah Ta'ala meruaken nanggone tiyang kala wau nikmatahu ing nikmate Gusti Allah fa'arofaha mongko weruh sapa rajul ha ing nikmat kala dawuh sapa Allah fama amilta fama mongko ing opo amilta nglakoni sira fiha krana nikmat qotaltu merangi sopo ingsun fika krono panjenengan hatta ustus hitu nganten sehingga mati syahid sopo kulo sopo ingsun kola dawu sopo Allah kadabta goro siro walakin naka tetapine siro iku kotalta perangan siro liu kola supaya yento den ucapaken liu kola supaya yento den ucapaken opo nggih jari ngoten nggih iku wong kang kendel ngoten dadi utawi sira iku wong kang kendel ai sujaun tegese wong kang kendel niki ceritane Kanjeng Nabi. Besok iku kapan dino kiamat kawit-kawitane menungso sing diparingi keputusan hukum terus Kanjeng Nabi didugekaken sijine tiang sing matine mati syahid jenenge mati syahid oleh api mati mbelani agamane Gusti Allah
sudono ambek Allah Ta'ala. Kenikmatane sing bakal dipun paringaken kanggene wong sing mati syahid. Niku. Bareng ngoten terus tiyang kala wau dak tau weruh ana kenikmatan sing kaya ngono enake. Badhe ngaten terus Gusti Allah takon. Apa sing kon gawa rene? Disuduna kenikmatan sing kaya ngoten niku. Monggo tiyang ngoten kon kepengin ta oleh nikmat kaya ngono iku. Nggih mestine tiyang jawab nggih. Kelakuan apa sing kok gawa rene? Jare tiyang kala wau angsalipun jawab, kula niki mati dalam keadaan mati syahid Gusti, mbelani agama panjenengan. Dadak tiyang kala wau diseneni ambek Gusti Allah. Kadhab ta? Bohong kon. Goroh awakmu iku. Awakmu perang gak krono aku. Tapi awakmu perang mek krono diucapno pe diarani wong kon wong kendel. Ya wis. Ngoten. Ya wis oleh diarani wong iki mau fakode kila. Mongko temen-temen den ucapaken summa umiro mongko nuli den perintah sapa bihi rajul fayus habu mongko den seret sapa rajul ala wajihi ing atase wajahe rajul hatta ulqiyah enggo den uncalaken sapa rajul finnari ing dalem neraka. Ngaten nggih wis mari disuduna nikmate iki lho ya kon tak kandhani wong nikmati sahit iku nikmate kaya ngene iki gambare swarga disuduna. Bareng ditakoni ambek Allah Ta'ala, kon rene iki nggawa kelakuan apa? Ngene iku Gusti, kula ngriki niku kula mati dalam keadaan belani agama panjenengan. Nggih, kula napa? Angsale kelampan kula perangan belani agama panjenengan. Dadak dijawab ambek Allah Ta'ala, kon bohong. Kon bener perangan tapi sing kon doleki duduk krono aku. Tapi kon sing kon doleki kon cek dianggep wong kendel, pemberani melok perang. Ya wis wong-wong wis padha ngomong, kalau kendel mati mbelani agamane Gusti Allah. Ya wis oleh iku tok. Akhire wong iki mau diseret, diuncalno nang neraka. Naudzubillah siji. Contoh malih dipun terangaken kali Kanjeng Nabi warojulun ana maneh sijine wong ta'alama kang ngaji sapa rajul al-ilma ing ilmu wa alamahu lan mulangaken sapa rajul hu ing ilmu wa qara'a lan maca sapa rajul al-qur'ana ing Qur'an fa utiya mongko den tekaaken sapa bihi rajul lawan kelakuane nika didugekaken fa'arofahu mongko ningalaken sapa Allahu ing rajul nikmatahu ing nikmate Gusti Allah fa'arofaha mongko weruh sapa rajul ha ing nikmat. Ngaten ana maneh tiyang sing didugekaken ten ngarsane Gusti Allah nek niku wau wong sing mati syahid iki wong sing ngaji, sing gelem ngamalno elmune, ahli maca Quran pun didugekaken besok ten ngarsane Gusti Allah. Disodono nikmate kaya apa ganjarane wong sing ngaji, kaya apa ganjarane wong sing maca Quran. Ngoten. Kala dawuh sapa Allah. Fama mongko ing apa fa'amilta kelakuan amal perbuatan siro ya apa kon perbuatanmu sing kaya ngono iku awakmu muruk ngaji maca Quran muruk Quran aku nikmati kaya ngene iki nggih Gusti kula nggih nglakoni ngoten niku kula ten donya nggih mulang ngaji kula nggih ngaji kula nggih madus napa mulang Quran. Ngoten kula dawuh sapa Allah ta'allam tul ilma wa allamtuhu wa qara kula dawuh sapa rajul
ta'allamtul ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fikal qur'ana. Nggih Gusti, kula nggih teniku. Kula belajar, kula mulang, kula nggih maca Qur'an, kula nggih muruaken Qur'an, nggih ngoten niku Gusti. Kula kepengin oleh nikmat sing panjenengan suduaken kados ngaten indai Gusti. Kula dawuh Gusti Allah kadzab takuruh awak. Bohong. Ngoten. Walakinnaka tetapine sira ta'allam tangaji sira liyukola supaya yen to den ucapaken sir huwa utawi rajulku alimun. Lah iku sing kon doleki. Kon biyen ngaji, kon biyen muru ilmu, kon lak kepengin diceluk ustad, kepengin diceluk ustadzah, kepengin diceluk kiai, kepengin diceluk bunyai, ya wis wis oleh ngono iku mau. Joko de ndelek ganjaran nikmat iku mau sudah iso. Ngaten besok. Wa qara talan maca sira Al-Qur'an liyukola supaya den ucapaken huwa qari'un. Awakmu maca Qur'an, awakmu mulang Qur'an, kon cek kepengin diarani wong sing ahli maca Qur'an. Wis. Ya wis ngono iku. Sing kok oleh besok ono akhirat iki kon dak oleh opo-opo. Kon biyen mik ndolek nomo. Ndolek kepengin diarani wong pinter, kepengin diarani wong alim, kepengin diarani wong sing nopo duwe kedudukan ya wis. Dak krana aku jari Allah taala. Seneni kali Allah. Nggih. Summa umira bihi fayushabu ala wajihi. Hatta ulqiya finnar. Sami nasipe koyok sing dukur wau. Mongko den seret tiang kala wau diuncal nonang neraka. Pun. Waro julun jere Kanjeng Nabi ana maneh. Besok ni. Lah kita lak mboten ero ta. Iku kejadian iku besok Kanjeng Nabi wis nyoduna. Sopo sing kondo nang Kanjeng Nabi sing gawe urip. Maksude nopo? Cek hati-hati kula panjenengan. Ojo nganti susah payah sing kita lampahi dadak sing didoleki mboten krana Allah. Sing didoleki duwike, sing didoleki nopo namae, cek diarani ngene, cek ngene, cek ngene. Ya wis iku kok Allah taala mboten maringi napa-napa. Mulane diarani pembohong. Kon nek kapan ngomong krana Allah pembohong. Wong kon biyen pe diarani wong pinter ngaji kok. Ya wis iku. Nah. Ngaten. Waro julun ana maneh. Wasa'a paring kejembaran sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi rajul. Wa tahu lan maringi hu ing rajul sapa Allahu Gusti Allah min isnafil mali saking pira-pira wernane bondo kulihi ya sekabehane mal fa utia mongko den tekaaken sapa rajul bihi kelawan kejembaran napa mergo sangka jembarane oleh diparingi Allah taala cek rupa kekayaane niki wau fa'arrafahu dadi fa'utiya bihi fa'utiya mongko den tekaaken sapa rajul bihi nggih bihi kelawan kelakuane sing loman niku wau sing nggawe kelonggaran nanggone tiyang mergo sangka rezeki sing diparingaken dening Allah. Fa'arrafahu mongko nuli ningalaken sapa Allahu ing rajul ni'amahu ing pira-pira nikmate Allah. Fa'arrafaha mongko weruh sapa rajul ha ing nikmat. Ola dawuh sapa Allah, fama amilta. Fama mongko ing apa amilta nglakoni sira? Kola matur sapa rajul mataroktu mboten ninggal kula min sabilin saking dalan kebagusan tuhibba kang den demenkan demen panjenengan ayum fako ing yen to paring nafkah
ayyum fako ing yento nafakoi opo ma fiha ing dal amal amal perbuatan kolowau laka namung krono panjenengan wonten mali wong sing dikai Gusti Allah rizki jembar duwike akeh sembarang enak tiang kolowau ya sedekah akeh wong diwehi akeh loman sedekah kata nggih kanggo iko sak mene kanggo iko sak mene bareng besok nggih pun disowanaken ten ngarsane Gusti Allah disodono ambek Allah taala kenikmatane wong loman kilo kontak sudu yo kenikmatane wong loman ku koyo ngene cuma sayang ngoten kon biyen yo loman nalikane nok donya duwitmu kon kekno kono sakmene kon kekno kono sakmono tapi jarine awakmu oleh matur niku namung krana panjenengan ya Allah ternyata kadzabta goroh awakmu ngoten kadzabta goroh awakmu walakinnaka tetapine sira fa'alta agawe sira liyukola supaya den ucapaken huwa utawi wong iku jawadun wong kang akeh lomane la iku sih sing kon doleki kon ngwai kok ngene ngwai kok ngono peke wong ngarani kon dermawan ngoten wis iku kon oleh gelar dermawan niku tok nok kon ing donya nok kene nikmat sing tak sudono mau duduk pekmu ngoten lho getune kaya apa wis disudono nikmate iku duduk pekmu mergo kon biyen mek ndelek diarani wong dermawan ya wis iku wis saleh lah kon wis diceluk wong dermawan ngoten wis sejuk kathik ndolek iwales teko aku nah akhire ya napa summa umirabi fayushabu ala wajihi summa ulqiya finnar padha nasibe ambek wong sing nomor 1 nomor 2 dibusek diuncalno amal niki wau tiange diseret digawa nang neraka naudzubillah niku para mitra Suara Giri yang kami hormati wis dicontono pancen nggih tatanan krana Allah niku angele mboten karuan. Nggih. Dadi kadang kita niku urip nok donya oleh weweh ater-ater dundum nopo. Atik ono jerone ati sawangane. Bareng kita ater-ater anake dikongkon ki yo ternorono. Waran teko ibu. Kadang wis teko anake ditakoni, tampani sapa mau? Pamane lak dak ro sing duwe omah lho kadang lak ngoten dadi lak yo kepengin ro supaya apa sing diweno iki mau sing di omah iku weru ati wis krana iku padahal umpama ditampani sapa bae Allah taala sing ngerto cuma kita ku dak lega ngoten aku mau weru sapa iku mau anu lah menungso nggih kelbu kula-kula bareng ngeten iki angel para mitra Suara Giri yang kami hormati milo gal titik coro kita ngeresi ke opo yo sing krono Allah sing diterima kali Gusti Allah ngaten ngantos lak dipun cerita akan ono wong sampak dadi sebabe Gusti Allah nglebokno swarga. Yo saking ikhlase iki mau. Padahal wonge mboten wong apik. Critane lak ngoten. Nek wong wedok. Padahal wong wedok niku naudzubillah profesi niku nggih nuwun sewu, gampange kok cara sak mangkin pelacur. Dadak ono asu. Asu iku mau melet-melet krana kurang ngombe. Ngelak asu niki wae. Cepati wong asu dak iso ngomong, tapi didelok sangka rupa asu iki mau kudu ngombe. Wong wedok iki mau ngerti nek asu iki mau kudu ngombe, timbul rasa welase. Nanggone binatang wae.
bareng delek banyu, onok banyune tapi dak onok cidue. Akhirnya sepatune sing dicomplung, tinggo nyeduk banyu, diombek nonang asu. Lho keikhlasane sing kaya ngono iku, perbuatan ngombeni asu, ikhlas, dak kate krana apa, dak kate krana sapa, mek krana welase iki mau. Niku dadak ndadosaken dosane disepuro kali Gusti Allah. Nggih, para mitra Suara Kiri yang kami hormati. Nah, kranten menika perbuatan sing dibiji kali Allah Ta'ala. Nggih, keikhlasane. Nah, kita niku kepingine ya ngono. Cuma nggih tatanane rondok. Mboten rondok ya wangel ngoten. Ya opo ya. Oleh kita niki sedekah, oleh kita ngaji, oleh kita salat, oleh kita beramal nopo mawon lillahi ta'ala. Iku krana Gusti Allah. Nah, cuma ya kita iku ya kudu ngerteni para mitra Suara Kiri. Mboten kok ibarati wong sedekah. Dadak nambung sedekah iku beras sak sendok. Kilo sampean tak kei beras sak sendok. Masih sak sendok ngene aku rido kok krana Allah. Lho nggih. Nggih mboten ngoten. Wong iku ya kudu ngerteni kaya apa ya ditata sing apik. Mergo pancen Allah Ta'ala ngengetaken dateng kita ngoten ilantana lul birra hatta tumfiku mimma tuhibun ngoten niku ten gene Quran lak dipun aturaken dadi ya sing sekirane iku ana manfaate barang sing kita weno iku kita nggih sik seneng ngoten lajeng diniati krana Allah. Wis dak kadik sawangane dak kadik krana apa krana sapa krana Allah. Lajeng watobroni wal baihaqi. Yuk maru den perintahaken bin sapa binasin menungso. Yaumal kiamati besok no dino kiamat ilal jannati maring swarga. Ki ono maneh cerita nih. Kanjeng Nabi sing cerita. Iku mau lak disodono tok. Kon mati syahid yo iki lho. Delok enake wong mati syahid iku ngene. Kon ahli ngaji, kon ahli qiraah. Iki lho delok lho. Kaya ngene nikmate disodono tok, nyatane dak iso. Mek rutok nikmate dadak wong iki mau dak iso ngepek nikmat krana niate sing salah. Iki cerita malih. Watobroni wal baihaqi. Yuk maru binasin yaumal kiamati ilal jannah. Besok onok si jine menungsom digowo nandi nang swarga. Hatta idha danau. Sehingga tatkalane parek soponas minha saking swarga. Wastan saku lan podo semerbak ngeten. Tegese mambu sapa nas rihaha ing ambune swarga wanadzuru lan padha ningali sapa nas ila kusuriha maring pira-pira gedhonge swarga wa ilama lan maring barang aadda kang den cawis aadda kang nyawisaken sapa Allahu Gusti Allah li ahliha maring ahli swarga fiha ing dalem jannah. Ngeten ana sijine wong besok nek dina kiamat wis dituntun wis parek nang swarga wis kaya-kaya ujange dilebokno rono wis ambune swarga wis semerbak wis senenge kaya apa tiyang niku wae sudune gedhong-gedhonge swarga apa bae sing dicawisaken rampatane bantal gulinge pun keindahane swarga wis dikatokno kabeh cara wong mlebu karek mlebune
dadak nudu mongko den undang sapa nas an asrifu anisrifuhum ngoten yen to padha mbalekaken sapa sira kabeh anha saking nas lanasiba adoh saking bagian swarga lahum iku keduwe wong akeh fiha ing dalem swarga fayarji una mongko padha balik sapa nas bihasrotin kelawan nelongso kelawan getun ngaten dadi munggo ngaten wis dikatokno wis weruh iku lho swarga kaya ngono baguse wis ambune semerbak dadak wong iki mau fayarji una kongkon balik bali oh dudu nggonmu iku kon mek tak sedono tok bali oh no, bareng balik koyok nopo ketune tiang kala wau nelongso banget ngoten mayar jiu ora balik sapa al awalun wong kang padha dhisik-dhisik kabeh wal akhirun lan wong kang padha kari-kari kabeh bimisliha nggih bimisliha kaya sepadane napa nelongsone wong iki mau fayakuluna mongko padha matur sapa nas robbana du gusti lau adkhaltana lamun ngelebetaken panjenengan na ing kita annaro ing neraka qabla anturina sak derenge meruaken panjenengan na ing kita maro aitana ing perkoro kang ningalaken panjenengan ing kita min sawabika saking ganjaran panjenengan wamalan barang aktad adadta kang nyiapaken kang nyawisaken panjenengan fiha ing dalem swarga li aulia ika maring piro-piro kekasih panjenengan kana mongko ono ahwanu kana mongko ono iku ahwanu luweh enteng ngoten kana mongko ono apa dukhulul jannah niku wau ahwanu luweh enteng Gusti bareng wis disuduna kenikmatane wong iki mau wis disuduna kaya apa ya isine swarga gedonge sing magrong-magrong kaya ngono apike dadak wong iki mau bali oh iku duduk bagianmu kalo bagianmu pundi Gusti ya neraka iku bagianmu dadak wong iki mau oleh jerit-jerit nangis ya Allah nongso temen kula lan apa kathek panjenengan tingalaken kenikmatane swarga kados ngaten ten kula mbok nggih pun langsung mawon kula panjenengan jeguraken ten ngene neraka mboten kathek panjenengan tingalaken keapian swarga dhateng kula kula dawuh sapa Gusti Allah zaka ya kaya ngono iku aratu ngarepaken ingsun mingkum saking sira kabeh ya askia e wong kang cilaka kuntum ana sira kabeh idza kholau tatkalane nyepi sira kabeh sumabarostumuni mongko ngedengaken sira kabeh ni ing ingsun bil adzaimi kelawan pira-pira keagungan wa idza lakitum tatkalane ketemu sira kabeh annasa ing menungso lakitumuhum hale nemu sira kabeh ing nas muhbitina hale podo ibadah sapa nas turuna tur ngetok-ngetokaken sira kabeh annasa ing menungso biak malikum kelawan pira-pira amal sira kabeh khilafa ma hale nulayani barang tuktuni kang ngaturaken sira kabeh ni tuktunani kang ngaturaken sira kabeh ni ing ingsun mingkulu bikum saking pira-pira ati sira kabeh hibatum pedi sira kabeh annasa ing menungso walam tahabuni lan ora wedi sira kabeh ni ing ingsun wa ajlaltum lan ngegung-ngegungno sira kabeh annasa ing menungso walam tujiluni
ora ngegungaken sira kabeh ning ing ingsun. Wataroktum lan tinggal sira kabeh linasi krana ninggal amal sira kabeh linasi krana menungso, walam tatruku lan ora ninggal sira kabeh ilaya krana ingsun. Fal yauma mongko ing dalem iki dina udhikukum ngoten udhikukum nopo kaya dene ngrasakno sira ngrasakno ingsun kum ing sira kabeh al adzaba ing siksa maama ing dalem sartane maama ing dalem sartane barang khurimtum kang den linglingi sira kabeh minas sawabi saking ganjaran ngoten. Besok wong sing ana donyane kelakuane api dipamer-pamerno nanggone menungso wis dak ana ilinge nang Allah. Dadi nek katok wong kelakuane api tapi nek ijen nah koyok ngoten niku nggih. Dadi mek ndelek iku mek krana wong. Dadi nek ana wong koyok yo-yo ngaten mergo ana sing dipore ngaten ana ngarepe iko ana ngarepe iko koyok ana sing dipore napa koyok dene napa mados kenikmatan saking tiyang kala wau wis dak ana ngelemi nang Allah dak ana wedine nang Allah dak ana wani dosa krana nyenengno nanggone wong iki mau dak kate ana wedine nang Allah bareng besok lho getune tiyang niku dikatokno ya ngono iku kon akibat sing kok lakoni ana donya no akhirate besok disodono nikmati swarga wis kaya-kaya aku kok bakal mlebu rono nyatane dadak malak digawa nang neraka. Jare tiyang kala wau mbok nggih Gusti pun kadhek disodoaken ten kula nikmati swarga mbok nggih langsung mawon dijegurno nang neraka. Jare Gusti Allah lak enak kon wong kon biyen nok donya nglakoni apik ya kok pamer-pamerno nang wong kok aku kok tinggal. Saiki rasakno kenikmatanku sing kaya ngono tak sodono tok nang gone awakmu. Awakmu dah iso mlebu rono, dah iso ngrasakno nikmat iku mergo kon biyen ndelek pengalamane menungso. Saniki kono njaluk ana menungso kono. Endi kenikmatan sing kaya ngene iki? Ana ta wong iso ngwehi kenikmatan sing kaya ngene iki ana gone saiki no akhirat? Lah dipaitu diwele-weleno naudzubillah. Ngaten iki wis dikandhani. Durung kedadosan lak ngoten para mitra suara iki. Iki lak sik besok kedadosane sik besok. Tapi Kanjeng Nabi wis cerita. Sopo sing ngandani Gusti Allah. Ngene lho Muhammad besok ku bakal ana umatmu ku sing modeli kaya ngene. Critakno age cek dak ngono kelakuan. Dulak saking apike Allah dateng kita. Saking welase Allah dateng kita. Saking welase Kanjeng Nabi dateng kita diceritakno. Kula panjenengan para mitra diceritani. Ngene lho ya besok iku ana ngono. Iki sing cerita Gusti Allah. Awakmu cek dak dadi wong sing model kaya ngono iku. Daniya nelongsone katok kenikmatan sakmono gedene dadak dak diweno. Nek jarine istilah wong Jawa mek diiming-iming tok. Ngoten. Padha kali arek cilik nang diiming-iming dulinan. Mari ngono singgakno lho. Lah nangis sing arek cilik mergo diiming-iming wau. Lho gambarane kaya ngoten niku. Mek diiming-iming ganjaran disodono tapi dak diwehno. Ya mergo sangka kesalahane oleh nglakoni kebagusan mboten krana Allah dadi ganjarane ya dilinglingi kali Allah taala. Naudzubillah. Pun warowa lan nyeritakaken sapa Adz-Dzahabi. Nggih. Saalah saala takon tegese jaluk keterangan takon sapa rajulun wong lanang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakola mongko nuli matur sapa rajul manajatu maiku nopo annajatu tawi keselamatan godan ing dalem binjang dinten akhirat. Kanjeng Nabi, dos pundi Kanjeng Nabi slamet no akhirat niku sing kaya nopo besok niku? Kola dawuh Kanjeng Nabi, Allah tu khodia yen to ora bujuki sira Allah ing Gusti Allah. Ngene nek awakmu kepengin slamet besok no akhirat, ana donya iki aja bujuki Gusti Allah. Kola matur sapa rajul, wa kaifa nukhadiullaha, wa kaifa halidus pundi Kanjeng Nabi nukhadi umbujuki kula Allah ing Allah. Ya nopo kula bujuki Gusti Allah niku Kanjeng Nabi? Kola dawu Kanjeng Nabi, antak mala ing yento ngelakoni siro, beramal siro, berbuat siro, bima kelan barang amaroka kang wis perintah sopo, kang wis perintah ka ing siro sopo Allahu Gusti Allah, wa rasuluhu lan utusani Allah, waturi dulan ngarepaken siro bihi kelawan amal ghairu wajhillah ing liyane dhate Gusti Allah. Ngene sing aran bujuki Gusti Allah iku ta sapa bae nglakoni perintahi Allah, salat, poso, yo zakat, yo haji, yo umroh. Wis perintahi Allah, perintahi Kanjeng Nabi dilakoni. Tapi lho waturi dubihi ghairu wajhillah. Sing dikarepno iku mboten ndelek ridhani Allah. Tapi mek ndolek pengalemane menungso, cek diarani ngene, cek diarani ngono. Nah niki. Para mitra Suara Kiri yang kami hormati. Nggih. Wis ngono iku arane bujuki Gusti Allah jare Kanjeng Nabi. Fataku mongko wedi sira kabeh. Arya ing riya ya ngono iku. Fa innahu mongko sak temene riya iku asyirku. Nyekutokaken billahi kelawan Allah. Wa innal murai lan sak temene wong kang nglakoni riya iku yunada bakal den undang alaihi ing atase murai. Yaumal kiamati ono dino kiamat ala ruusil khola iki ing atase piro-piro sirai makhluk. Ngeten tegese nopo, tegese nopo ing atase sirai piro-piro makhluk sak dunya ni biar baati asmain kelawan papat piro-piro asmo. Besok kandani yo jari Kanjeng Nabi, wong-wong sing riak iku ya wong-wong sing bujuki nang Allah, amal perbuatane dak krana Allah, iku besok nek kapan dino kiamat diceluk wong iku besok diundang kelawan petang juluan. Ya kafir, naudzubillah. Dadak ngundangi iku he wong sing kafir. Ya fajir, we wong sing lacut. Ya ghadir, we wong sing bujuk. Ya khosir, hu wong sing rugi. Niku julukane papat, ya kafir, ya fajir, ya ghadir, ya khosir. Welek-elek kabeh wong sing kafir, wong sing lacut, wong sing ahli bujuki nulayani janji. Ya khosir, hu wong kang rugi. Dolla sasar opo amaluka amal siro, wa batola lan lep buran batal opo ajruka ganjaran siro. Fala kholako mongko uraono bagian iku maujud laka maring siro al yauma ing dalem iki dino. Faltamis mongko njalu o siro ajruka ing ganjaran siro miman saking wong tak malu kang lakoni siro lahu krono arai wong ya mukhoti u hu wong kang ahli bujui. Iki para mitra Suara Kiri yang kami hormati, Kanjeng Nabi ngantos ngengetaken kados ngaten nggih, kita niki dikongkon sing ati-ati nggih, pancen yo krana Allah niku ra angele mboten karu-karuan. Aku beramal krana Allah,
padahal yo wis tak niati lillahi ta'ala lho ngateni, tapi yo terkadang si onok sing jenenge ati krono iko iki Gusti Allah paling boten demen. Perbuatan sing paling dibenci kali Allah Ta'ala iku ne onok wong lakoni perbuatan apik tapi boten krono Allah. Mila mugi mawon kita dijogo kali Allah Ta'ala. Ono o amal kita sing dibarengi kelawan ikhlas, sing muga-muga dadi dalane enak kita dunyane, enak kita besok wonten akhirate. Ditebeaken saking sifat-sifat ingkang dadosaken lebure amal kita. Para mitra Suara Kiri yang kami hormati, namo mekaten, kirang langkungipun nyuwun pengapunten. Wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutakobbala wa rizqon halalan toyiban wasi'a wa waladan soliha. Allahumma agnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Ya arhamar rahimin, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.